restumu. Jantara ngecap-ngecap di tenan. Ya! Kakak! Osek! Sapa iki? Terus kabeh mbok konoke lho. Lah ning mburi res bawa kok. Ya nonton sik to ya. Lah kok ngerti-ngerti jiat ta aku. Wong beda barang kok piyayine kok ya. Bang ngapunten. Samangen iki. Ngene bareng. Sedulur. Nggih. Aja dikira aku nambuh. Pancen aku lagi sepisan jiki aku ngerti marang sira. Jenengmu sapa? Dipun srawungaken kula pun Kertapati. Kertapati. Kae? Menika Lukitasari. Lukitasari, kowe isih sedulur. Nggih. Kertapati. Nggih. Ditepungake aku warangka dalem ing Banjarnegara. Patih Windunata. Panjenengan? Heeh. Nek kene Patih Windunata. Heeh. Banjarnegara? Iya. Eneng opo? Pangapuntenipun. Mboten mangertos menawi panjenengan warangka dalem wonten ing Banjarnegara. Ngadeg wae. Wah, kula ajrih. Neng opo wedi? Ha, panjenengan pepatih. Pepatih iki nek eneng pendopo kraton. Nek eneng kene kuwi padha derajate. Ha, panjenengan piyayi nomor kalih. Sak sampunipun Sinun Prabu Suryanegara kuwi yen ana ing Banjarnegara. Nggih. Nek ning kene padha wae. Ngadeg wae. Ora apa. Pangapunten, nggih, nggih. Indik ta. Kertapati. Ora apa-apa, Kakang. Ora apa-apa. Pangapuntenipun, nggih. Aku wis ora mati saiki. Kertapati. Aku nilakake gedening matur nuwun marang sabyantumu sanajan to ora kanyono. Nanging kowe wis bisa nyingkirake wong kang padha rerempon ana sak ereng-erenging Gunung Dieng. Kang gawe tintriming kabeh kawula ing Karang Pradesan. Sampun ngendika ing kados mekaten Regana Patih. Nadyan kados pundi kula menika namung kawula saking Banjarnegara. Sak gaduk-gaduk ing nalar sageta kula labuh tumrap Banjarnegara kanjeng. Bagus. Jih. Kuwi jenenge kawula kang bekti marang negara. Kertapati. Kenapati? Gandeng lelabamu kuwi gedhe tumraping negara ing Banjarnegara. Yen kowe gelem lho ya, yen kowe gelem, aku ora bakal meksa marang rasamu. Kowe ndak irit tak sowanake ana ing Banjarnegara. Iya, Di. Manut aku kok, Kang. Manut yen penak iki kok sopo? Mesti penak to sampean iki kok yo. Mesti aku ngenane manut malah kok. Karo gustine niki mesti penak. Kowe aja wedi Kertapati. Jalaran kula menika lare saking Karang Pradesan. Kula niku aduh ratu cedhak watu. Dados menawi kula pinanggih dumateng piyagung luhur, kula niku deg-degan raos ajrih ingkang kerat kula raosaken. Kowe aja wedi. Ya, Kertapati, waton kowe ora duwe kaluputan. Ing kono kowe aja wedi. Ya. Mergo gedhe lelabuhanmu, dharma bektimu tumrap ing Banjarnegara, kowe ndak kanthi ndak sowanake ana ngersa dalem Sang Prabu, ing kono bakal ndak suwunake ganjaran. Iku sik. Kowe mau sengko? Ada selintang. Lho kok? Jeblok kono. Jih, kowe wis duwe pakaryan apa durung? Pengestunipun dereng. Loh, kok pengestunipun durung? Lah nggih wong iki ana pripun dereng kakang? Pedamelan. Mbok menawa ing mangkene ana lilah dalem utawa kawicaksanan dalem, sapa sing ngerti ing mangkene kowe pinaringan pakaryan ora ketang dadi prajurit tunggu. Nggih. Winyaros ing manah kula dereng mawon kula menika ing mangkenipun katampi. Sampun bombong lan marem rikono Pak. Monggo aku kang bakal ngegoake. Aku kang bakal munjuk matur. Iya iya bareng karo aku. Monggo-monggo kula dherekaken. Napa yen nang Kang? Dalan. Kuwi-kuwi lan aku munggah ndangan kawiryan. Kakang Kertapati iki jenenge lakon kok ora kok sampenak ya Kang. Thank you.
aku ini mbak badian kita apa? Badian lah. Apa mau mergok ora kagungan putra banjur rasamu belok? Kurangane apa Setyaningsih? Saben-saben kowe ana ing kungkuran. Kowe bubar siram jamas. Kowe ngoririk mangmu. Sing isih teles kena sumiliring angin. Rasaku kaya digubel. Kaya ditalemi. Angkatnya dapur ora mangkat dapur. Nanging kulatanmu sabun-sabun sak jagong kathah rebu. Jane. Ngopo? Kowe saben jagongan kowe neteske wae. Waspamu mendelong rasamu. Apa kurang? Apa kurang kok satu barang le? Tuhunipun kula sampun dangu sanget anggen kula ngendhem dhateng raos sing manah kula. Jalaran kula menika ngrumaosi bilih kula menika lare saking Karang Pratesan. Dipun pundhut mlebet. Panjenengan pundhut garwa minangka garwa Prameswari. Ya. Nanging raos sing manah kula menika cingak. Jalaran kula boten saged ngaturi putra dhateng kersa panjenengan. Yaring sis. Sing kudune kula ing penggalih kuwi mau aku. Tak ibaratake anggonku kula mentak sawah lan tetegalan. Nanti kebak dangkal salilahku. Ini nyatanya apa undu-unduannya? Cara wong macul, apa kurang landep pasulmu? Coba penggalian. Saking menika menawi to panjenengan badhe mudhut garwa salah setunggalipun wanita kula ikhlas kanthi lair tandhesing batos kula paton kula nyuwun kanthi sanget panjenengan sampun nyupekaken dhateng kula aku supaya kagungan garwa meneh iki. Orang nono tulisane ngatiku, aku kepingin ngudal sama wanita tak undut garwo. Paribasan mung sawiji, siliramu tak gowo mati. Ngongkon penggalian. Ing pengajap kowe tak undut mlebu, tak undut garwo. Ing besuke yen aku wis lalu yuswa. Banjur sapa sing ngendiri keplabon? Nah, mila saking menika dados kula menika ngrumaosi. Kula ngrumaosi bilih kula menika boten dipun paringi putra. Mila saking menika, Kang Mas. Monggo panjenengan kersa ndhatur kula, panjenengan mudhut garwa salah satunggalipun wanita, Kang Mas. Ngono. Cih, ing benjangipun saged nulunaken. Lan saged kagungan putra panjenengan, benjangipun malih saged mintir dhateng kami bawan wonten ing Banjarnegara. Iki dudu karepku. Iki saka pentuling atimu.
iki Pak Mundut pun upomo yo kelakon aku Mundut karo meneh banjur aku kagungan putra ning situ prapon kowe ra delok kabelek dodo kula boten wonten seratan bilih kula menika getun lan mresgul penjenengan Mundut garwa salah satunggalipun wanita kang waton rukun aku bisa ngrukunake terus sliramu kula boten menapa-menapa sampun malih kok namung setunggal wanita menika bebasan satu sisih kula boten badhe ngawelaken penjenengan Mundut garwa malih tenang saes tenang lahir batin iji lahir sing batos kula kan. Eh, mbok menawa Jawata Agung kuwi mau manges koni. Kabeh otak lan ngendikamu kuwi mau tumus. Ya mungin. Aku ora kepengin nengenake marang sukaning penggal. Jalarana sawetara iki banjar negara lagi ngontra-ngontra. Malah kepara panjenengane kakang Regyono Patih Windunata engko strene durung ana tupanduke ngatur bab perkara kuwi mengko dirimu keri ya mung ngene aku wis sumpah ana ngersani kakang ing wadah lintah aja nganti aku bingung sarambut karo sliramu aja aku nganti congkrak yo pak turuti buh napas ngayomi kawula Banjarnegara. Nanging perkawis menika yen sampun mlenceng. Tegese nyelaki dhateng batos penjan piyambak. Kula sampun mireng. Jalaran kula badhe sowan yenipun Prabu Nil akan getun datang Setyaningsih kadangku. Yeh, kulo tampi. Nanging menawi perkawis kakung. Menika sami ukuranipun. Bentenipun garwa sigarane nyawa. Boten bedane penjenengan iki mojo ake. Sarwa, sarwi, penjenan nengenake marang sesukan pribadi penyan. Ngingi dateng putra. Mulya sing dewa. Ingkang kuwaos. Yani se. Perkara iku aja nganti kok tampa lara atimu. Perkara kowe dianggep ora iso duwe anak. Bali. Kula menika mboten selak sumingkat. Ndika rawuh datang ka pepoyan. Ingkang angka kalih sampun mireng. Anggen kula sampun jagong kalian pun Setyaningsih. Malah kepara ra sing panah kula menika kados dene tinumbak mimising. Penggalih kula niku mboten wonten niat awon. Kula setya dumateng Setyaningsih. Ampun kaya lu tampi. Kula menika sampun mangertos tata cara negara panguwasa tunggal penyan. Niku sak tenane panjenengan arep digunakake sewenang-wenang. Ayo bali. Thank you.
Gusti raos kula menika bingung kampung. Nembe kemawon menika Setyaningsih dipun ajak wangsul wonten ing wadhas limpah. Lajeng kadadak rawuh rika. Nanging mboten dados punapa. Namung kewala pawartos ingkang kula sampiraken pakaryan dumateng kita kados. Jaken Suloyo selajengipun nggih wonten dalem sewu kula ngaturaken katiwasan kula kawon kawon nggih lajeng sakmenipun ndika kawon kula kawon ning Banjarnegara Mimpang lho deksipun kados pundi wong kalah kok menang liripun wonten sabiyantunipun lare nem-neman menika ingkang namipun Kertapati ingkang piyambakipun suka paring pitulungan dumateng kula. Nggih. Menika lare saking Wadhas Lintang. Ugi saking Wadhas Lintang. Nggih. Namipun Kertapati. Namung wewengkon ing Wadhas Lintang ingkang saged damel tentreng Banjarnegara. Nggih. Dados wonten sabiyantunipun pun Kertapati. Nggih. Pramila sinuwun. Wontenipun Kertapati kula sowanaken wonten ngarsa dalem nuwun sewu mboten teges kula nyak panguwas dalem mugi kersa paring bebingah dumateng Kertapati menawi ngaten dipun paringi ganjaran ingkang meruat jumbuh kalen labetanipun sampun cekap to Dhe Sang Prabu wonten dalem sewu lho mboten teges kula mucal dumateng kersa dalem saha kula nyak kawicaksanan dalem nanging menawi namung dipun ganjar bondo donya lan arta ing mangkinipun badhe telas. Oh, ji. Mugia ngersa dalem paring kawicaksanan dipun paringi pakaryan wonten ing Banjarnegara ngaten. Oh, ngaten. Ji. Sarujuk dika Kakang. Ji. Semenis sawetawis. Nggih, sedika. Ora teges aku nungkak krama dalaran. Aku durung nate sesrawungan apa panjen bener seliramu ki Kertapati sisi menapa dhasar gandhaipun Sinun Prabu Suryanegara Kertapati barung bebarengan karo wanita kuwi sapa menika aja dienggo perkewo cok bojomu sanes adikulo adimu nggih menika sederek nggih nggih niki sedulur kula kowe Kertapati ini ya wis pundi panjang sawetara Banjarnegara iki tuntran-tuntran ngaten ning malah keporo beneran ana kanuman upama genep telu sing kaya kowe tak kira gendera ing Banjarnegara kuwi mau dhuwur banget tekesi kawentar. Sampun paring dawuh kados mekaten Sinun Prabu. Jalaran kawula menika ngrumaosi nedha lan nginum ulu pawedal saking bumi Banjarnegara. Sampun pas lantrep menawi kawula labuh tumrap bumi Banjarnegara. Menawi benjang kawula menika pejah saged katanem wonten bumining Banjarnegara. Aduh. Sumpah prasyamu ing negara Banjarnegara. Kaya dene kowe rumangsa andarbeni angkrung kepi ana ing bumi Banjarnegara. Kaluhuran sedaya sabda dhaipun Sinun Prabu Suryanegara. Mula kandiki Kertapati, jumbuh unjuk ature Kakang Windunata. Upama anggon mula labuhan kisun ganjar bondo arta bakal entek. Upama bali wis ngombok no kowe ora bisa ngupeni jalan kowe saka ing Wadhas Lintang. Ibarate wewengkon Banjarnegara kepara ing pagunungan rak ngono, Pak. Kaluhuran. Nggih. Nggih.
wis duwe gawean. Dereng Sunan Prabu. Ngene. Saka ageming panarima. Aku rumangsa ternyuh. Sira bakal sun wini sudo. Sing paringi ganjaran ingkang murwat anggonmu lelabuh ana ing Banjarnegara. Anggen kula labuh tung Prabu min Banjarnegara mboten anggadhahi pamrih menika saestu. Ora kuwi sing tak kersa. Malah kepareng dina iki sinksenan jagat sak isine. Sun dumenengake Senopati Agung Banjarnegara. Menika sampun jumbo saha kambuh dumateng lelabetan. Oh, kaya mangkon. Piye rasamu? Sinu Prabu, menapa mboten kelangkungan? Kula menika namung lari saking Karang Pradesan. Nah, papan dunung kula menika wonten ing Parden. Menapa ing mangkinipun mboten saru dinuru menawi kawula kawin sudo minangka senopati wonten Banjarnegara. Mbok menawa aku wis luwih waskita anggon kumawas marang jeneng para. Kowe ra gelem. Duduk ing dalem kasenopaten Gandhing Busana. Ngaten. Sing kaping pindho? Nggih. Kowe wirung bejo durung kagungan garwa ta? Dereng. Kae bener adi. Iki adimu ta? Nggih, nggih. Nggih. Adik kula. Jenenge sapa? Didangu. Anu kok didangu kowe iki? Jenengmu sapa? Kula pun Lukito Sari. Lukito Sari. Nggih, leres. Kapati Lukito Sari. Nggih. Adine tenan ya? Nggih. Nggih, nggih. Kene iki kanggo mandi. Kene iki. Ben cetho anggon tuang. Si. Meniko ajri, sejarah saking gunung ke. Ojo perkewo, dianggap iki kaya ini papan dulungmu ya. Dianggepen mamu dewe. No, ya. Gandeng kang masmu iki wis tak wini sudut pangkat senopati, upomo lu ya. Si. Aku tetarenan karo penjeningan sakloron. Ngaten. Lukito Sari upomo tak pundut mlebu, tegese tak garwo menubi. Adik lo? Lukito Sari pegayen. Dut wonten kedaton sun pasrahi Banjarnegara sakmutuwe lenggah jajar karo aku. Nuwun sewu menawi kula kemawon nggih nanging kelampahe menika pun Lukito Sari. Lukito Sari. Monggo panjenengan dagu piyambak Lukito Sari. Cok. Ini. Piye? Pikiran. Sing kanthi meneping atimu kowe tak pundhut garwa lenggah jejer karo aku ngembat praja Banjarnegara ngono piye kowe durung duwe pacangan to dereng-dereng menika aja perkewa upama perkewa kowe kandha karo kamasmu Kertopati nek gelem ya muni gelem nek iya muni iya gelem wong griya menika mboten ate jagung kalian. Oh, ya ramai do. Upama kurang saking griya. Ya to? Kurang unggah-ungguh. Subasita lan tata krama mengko ana. Sing bakal mulang muruk. Sagun ana ing Banjarnegara. Gelem. Kula sinuwun. Tenang, gelem. Mbok gelem. Aku ki wedi. Apa? Cagah ya, aku. Tur kudune kebeneran. Kowe isih prawan. Nggih. Aku wis lalu yuswa. Heh? Nun sewu nggih sinuwun. Namung tiang dusun lho sinuwun. Ya ora apa-apa kok. Ajre. Upama ing tradisan kuwi moko tembunge ana warisan. Kuwi tak paringe karo kowe. Mungkari ngenteni piranggungan rasaku tumrap anggonku mengku marang seliramu ra kepenak to dadi garwane Nalendra. Nggih. Lah. Iki mboten apa-apa nggih. Bojoku ra lara. Ora lara. Lah kandhanono. Kandhanono. Yen sepisan yo lara kok semene-semene penak. Ih, sampean ki mesen-medeni sing ngono. Kok mlaku sepisan ora suwe-suwe. Mboten. Mlaku sepisan lara. Oh,
Dan kados mekaten ing mangkinipun damel sakit saling kuwatan ing kados lintang. Iya, Mas. Paring jauh sing kok kandhe ing dalem kasino paten katon sono. Jauh ngaten. Kulo kita cari dan kulo kandhe mbek. Ayo Kertapati kuwi karo aku. Aja sumedhot rasane. Ngomong sing